Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Selamat malam para hadirin dan pemirsa sekalian. Selamat berjumpa lagi di Pendopo dalam Yudhonegaran Yogyakarta dalam acara pagelaran wayang Slimen oleh Dalang Ki Catur Kuncoro dengan mengambil lakon Rojo Suyo. Sebelumnya, marilah kita buka acara pada malam hari ini dengan berdoa menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing. Berdoa mulai. Terima kasih. Pagelaran wayang kulit ini diprakarsai oleh Pepadi, Persatuan Pedalangan Indonesia dan oleh Bawaslu Kota Yogyakarta dengan tema Inspirasi dari Tradisi, Memilih dari Hati. Dengan harapan pada pilkada mendatang bisa terwujud pilkada yang damai dan menghasilkan pemimpin-pemimpin daerah yang bijaksana dan amanah. Amin. Selain daripada itu, pagelaran wayang Slimen ini akan ditayangkan secara serentak oleh 10 channel YouTube pada hari Senin dan Selasa, tanggal 7 dan 8 Desember 2020 pada pukul 20 waktu Indonesia bagian Barat. 10 channel YouTube tersebut antara lain adalah Darjo, Hono Choroko, Bon Javanese, AR Entertainment, AZ Kreatif, Dove Fotografi, PWKS Jabodetabek, Adsanti Foundation, Syuting Panggung, dan Bawaslu Kota Yogyakarta. Baiklah, untuk memulai acara pada malam hari ini, marilah kita dengarkan kata sambutan dari Bapak Tri Agus Inharto, Ketua Bawaslu Kota Yogyakarta. Waktu kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Puji syukur kita panjatkan atas berkah malam hari ini, berkah dengan kekuatan-kekuatan doa-doa. Saya pada malam hari ini melihat secara langsung persembahan wayang dengan lakon Raja Suyo. Seolah seperti melihat Indonesia ke depan, ada harapan-harapan baik, pemimpin yang egaliter, Indra Prasta yang pluralisme, Indonesia yang menghargai perbedaan, kebinekaan, perbedaan agama, suku, bangsa. Saya yakin dari tempat ini, harapan-harapan baik, harapan-harapan untuk kejayaan Indonesia itu ada. Terima kasih kepada sahabat-sahabat Pepadi, terima kasih kepada Gusti Yudo, terima kasih kepada Ki Catur Benyek Kuncoro, terima kasih kepada Bapak Ibu semuanya. Dari Yogyakarta, untuk Indonesia, dari Yogyakarta, untuk kejayaan Indonesia, pemilu bersih, pemilu kada bersih, adil tanpa ujaran kebencian, tanpa hoax, tanpa politik uang, harapan kita bersama. Raja Suya, inspirasi Indonesia. Terima kasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kata sambutan dari Bapak Tri Agus Inharto selaku Ketua Bawaslu Kota Yogyakarta. Selanjutnya adalah penyerahan wayang yang akan diserahkan oleh Ketua Bawaslu Kota Yogyakarta, Bapak Tri Agus Inharto, kepada Dalang Ki Catur Kuncoro. Sumangga.
Para hadirin dan pemirsa sekalian, sampailah kita pada acara puncak, yaitu pagelaran wayang Climen oleh dalang Kitsa Tur Kuncoro dengan lakon Rojo Suyo. Sumongo. Thank you.
Semangka hanggro sesumbar lindu, lindu bumi konjeng kumaludok, Guntur ketop. Lumembak penyukang kumambang. Oh, wah, sak suwene aku mbabati oneng sak jroning alas Wanamarta kini. Aku nyumurupi wewujutan ingkang tak tamatake cat katon catora. Wah, kowe kuwi bangsane apa lan kowe kuwi sapa? Yo, yen kowe takon marang aku, ditepungake wae. Aku salah sawijining jin ingkang tunggu ning alas kene. Aku jin Dandun Wejana Hayu. Kowe satriya aja ngrusaki ana ing papan kene sayekti ingkang mbok rusak iki dudu wujuding alas nanging iku wujuding negara. Wah, mbuh ora idep. Sing baku dina iki kudu katekan panjangkane werku Daraya Bratasena. Wah, yen kaya mangkono, kowe wis wani gawe rusak kedhatoning jeming Indraprasta bareng mati karo Patih Dandun Wejana. Wah, maju yen kepengin tak nggo gateng sinamu. Wah, mati dening aku kowe werku Dara. Jombok gawe wirang aku. Dina iki aku yen pancen kowe iso mateni aku sampurnakno aku. Wah, Dandun Wejana kuwi. Apa sebabe dene kowe ora ngeparengake? Lamun negara iki bakal dadi negaraning menungso. Aku wis ora pangling meneh karo tingkah lagak laku sarta lagiane menungso ingkang demen gawe rusak marang tatanan kang wis enek. Aku ora demen kalamuning mengkone kedaton ing Indraprasta dadi jag-jagane tingkah angkara murkaning jalma menungso. Wah, dudu kuwi sing bakal tak gayuh umpama to aku kelakon bisa ndarbeni negara ing Indraprasta. Karo meneh sing jeneng menungso kuwi adakane dakah-dakah kepengin nguasani apa wae sing katon ana ing ngarepane. Mula dina iki Werku Dara, yen pancen kowe kepengin dadi ratu, yen kowe kepengin dadi Nalendra golek papan liya raja papan ing Indraprasta kene. Wah, Dandun Wejana.
ora nono gregeting atine Werkudara bakal pengen dadi ratu ning Indraprasta. Aku mung kepengin dandani supaya ing samengkone negara ingkang maune mung diunggoni dening para jin setan priprayangan lan sak panunggalane. Ing mengkone bakal bisa dadi negara ingkang siji bakal dadi negara pluralisme. Ya kuwi negara ingkang bakal kanggo bebarengan antaraning bangsa menungso. Bangsaning raseksa sartaning bangsane jin bakal manunggal tetunggalan ana ing negara iki. Dene kang angka loro. Negara ing Indraprasta kene mengko bakal dadi negara egaliter. Bah, ya kuwi negara ingkang nengenake marang hukum kang lumaku ora mandang sapa wae. Ora peduli bangsaning menungso jin sartaning raseksa bakal hanut lumaku hukum kang padha kang lumaku ana ing Indraprasta kene. Dene kang katelune negara ana ing Indraprasta kene bakal dadi negara ingkang kanthi srana semangating gotong royong. Ora mbeta-mbetakake kabeh padha manunggal tetunggalan darbeni hak lan kewajiban kang padha ana ing madyaning negara kene. Heh, cintandun wacana. Ting angin-angin upayanen upayanen tribawana upayanen tribawana tribawana waduh Werkudara sepira gedene kaluputanku dening narko marang jeneng poro bakal tumindak ingkang werna-werna marang negara iki. Nyatane kuwe darbeni tekad kang minulya kaya mangkun mulo dina iki aku pasrah negara Indraprasta sak butuhe marang jeneng poro anakku. Wenara ijin bakal manunggal sajuga marang jeneng poro Werkudara. Menika sinten kula pun Jim Yudhistira dinten samangke keparenga kula badhe manunggal sajuga kalian paduka dosang punta dewa. Thank you.
Sadra kang polo tumingal prang campuh. Prang campuh samya ngedal ilir tatet mileting kondo. Danyanggung mangun cang nidi mangun cang nidi. Ong awek namastu purnamasidam sekaring bawono langgeng. Poro titahulun poro pandowo. Yektine dina samengko jeneng kita wis padha lulus Araharjo nggon kita babat wujuding Wanamarta. Satemah dina iki panjeneng arulun bakal nayogyani sarta paring bebungah marang jeneng kita. Sumeblak kendang kapracundang pedhut ingkang anglimputi ngalas oneng Wanamarta satemah bakal sumeblak padhang ana wujuding negara Indraprasta. Dino iki ulun pasrah negara Indraprasta reksanen gawenen tatanen kang kanthi bener becik. Wis kang kaya mangkono Pandhawa ulun jaluk pamit res pisan meneh reksanen negara Indraprasta kanthi prayoga Pandhawa ulun jaluk pamit Pandhawa. Wanudyayuta mengambar arum Sangkusuma. Ngambar arum Sangkusuma. Syukur mangayu bagya sekedhe jumurung anak-anakku Pandhawa. Unta Dewa Janaka Werkudara sartaning Nekula Sedewa. Sawise nalika semana kowe kabeh padha antuk. Kamukten praja Ngastina nyatane dina iki kowe antuk ijol negara kang luwih endah. Kaya kayanganing kaendran dina iki kang sinebut negara Indraprasta. Mula dina iki ngger mara gage aja padha rebut kamukten. Yen to pancen kowe bakal mbangun wujuding negara. Aja mbangun nanging mung krana kanggo kabutuhanmu pribadi. Nanging sramakna uripmu dharma bektimu marang kawula ingkang bakal sira ayomi kabeh. Mula dina iki ngger ning anakku monono limo cacai. Salah sawiji kudu ana ingkang asta pusaraning praja. Minangka dadi nalendra ing Indraprasta mara gage. Padha pilihen sapa ingkang wenang manjing dadi nalendra ana ing negara Indraprasta. Yudhistira, Puntadewa, kowe kuwi anakku sing paling tuwa dhewe. Kowe kang bisa ngesui kadang-kadangmu. Kowe dadi ratu ning Indraprasta yongger. Aduh ibu, mboten ateges kula badhe mbadal dateng menapa ingkang paduka dawuhaken dateng kula. Namung estunipun mboten wonten tabeting manah kula kepingin dados nalindra wonten ing Indraprasta ibu. Menawi saking pamanggihipun ingkang putra pun Puntadewa prayogi ingkang rayi kula pun Werkudara kemawon ingkang dados nalindra. Jalaran piyambakipun menika kalebet
satrio ingkang gagah pitekso sagah angayomi dateng poro kawulanipun kanthi srana kanuragan lan kasektenipun ibu. Menawi kulo kulo menika taksih cublu ing samukawis pramila kulo dereng wantun ngasta pusaraning praja ing Indra Prasta ibu. Merkudara. Mbah Kunti babuku apa? Apa dina iki kowe sarujuk marang apa ingkang diandharake dening Kakang Musipunta Dewa? Mbah, aku wis ngomong nang arep bola bali. Karo si Dandun pecono aku ya wis ngomong. Aku ora kepengin dadi ratu. Aku gelem babat-babat golek kamukten ana negara iki aku mung kepengin mulyake sedulur-sedulurku, syukur bagi iso mulyake kawula ingkang bakal dipimpin karo sedulurku sesuk. Mula yen pancen barep nuding aku minangka dadi Nalindra ning Indra Prasta, aku moh. Aku ora saguh sabab kuwi geseh karo penganganan kuwi ngarep. Wah, yen pancen gugu karo aku. Dina iki yen pancen barep ora kepengin dadi ratu, jlamprong Janaka wae sing dadekno ratu. Waduh, Kang Mas. Nyuwun pangapunten, kula boten wantun anglangkai dateng pepunden-pepunden kula miwah para kadang-kadang merdo kula, Kang Mas. Nek kula sartaning sadewa jeneng para padha rembukana. Oreh ning ing antaraning aku Kang Mas Punta Dewa sartaning Kang Mas Werkudara ora saguh dadi ratu. Kowe sak kloron wae ingkang mimpin Indra Prasta ya nek kula sedewa. Aduh, Kang Mas. Nyuwun pangapunten mboten nami kula ambadal dhateng menapa ing dados oreh perintah paduka. Namung yektosipun kula menika taksih cubluk ing samukawis. Kula mboten kepengin menawi ing samangke kula dados Nalindra malah nyengserake dhateng para kawula ingkang kula ayomi, Kang Mas. Semanten ugi kula, Kang Mas. Kula ingkang boten sagah menawi dados Nalindra wonten ing Indra Prasta. Menika kados pundi, Ibu? Mboten wonten para kadang-kadang kula ingkang sagah dados Nalindra wonten ing Indra Prasta, Ibu. Iya, ya, Nger. Pancen aku wis ngerti njaba jroning atimu. Ingkang tulus nindakake dharma. Ora semata-mata kowe mung kepengin mukti mbau dendha Nyakrawati. Kowe mangerteni lamun ta ingkang sinampiran pangkat sartaning derajat menututu kamukten. Nanging kowe mujudake tanggung jawab ingkang kudu mbak sangkul ingkang kudu mbok pikul. Mula dina iki ngger supaya lerem rasamu. Supaya padhang nalar lan atimu ayo sawetara. Padha manjing ana ing sanggar pamujan nglermake pikir sarta ngeningake cipta sapa ingkang wenang lan ingkang pantes dadi Nalindra ning Indra Prasta. Inggih, Ibu, menawi tetela mekaten sumangga kula dherekaken. Wah, Kunti babuku ya. Yen pancen kaya mangkono ayo tak dherekke. Nglermke pikir supaya ora kleru nggone milih ratu ingkang bakal dadi Nalindra ning Indra Prasta. Monggo Ibu kula dherekaken, Ibu. Monggo Ibu kula dherekaken. Monggo Ibu, sami kula dherekaken, Ibu.
jedul langsung dicengklengke Kutut Manggung ya, Truk. Lah iya. Mergo iki pakeliran padat. Heeh. Dadi kabeh-kabeh kudu sarwa padat. Heeh. Engko kowe pilih usul, engko le usul. Yo. Ben diteruske sik karo Dinok Ayu le Ngutut Manggung baras. Ya. Omben Omben Ata Omben Omben Toreng. Piye ta, Truk? Awake dhewe iki kudune merasa bangga, merasa bombong. Lah ngopo? Ya sebab dina iki para pepundhene awake dhewe Pandhawa iki wis entuk ijol kamukten sing nek kowe nonton wujuding negara Ngendraprasta iki kaya dene embane kaya jamrut kalus katulistiwa. Kalustiwa piye kowe nek ambo? Jamrut katulistiwa ngono lho. Lah iya, heeh. Wah, jan apik tenan. Nek ming negara Ngastina ora ana apa-apane ya kok. Heeh. Wah, jan. Elok tenan Ngendraprasta kuwi pancen kuwi yasane sang Hyang Pukulan Bathara Indra ya, Truk. Iya. Mau wis serah-serahan kunci. Apa jenenge negara pintu gerbang wis diserahke ning gumunku lho, Truk. Piye? Gumunku ki nek ndara-ndara Pandhawa ki ora ado mendem kamuktan ya, Truk. Lah piye to? Loh, hanyatane kan Ndara Werkudara sing wis babat talas, ngono kudune nek umpama sing babat talas Ndara Werkudara sing entuke ning Ndara Bratasena kudune sing dadi ratu Ndara Bratasena. Ning dheke ma. Wo ngono. Ya ning kowe ling gambleh engko sik men dintekke Kutut Manggung sik. Oh, urung ngentek to? Urung. Wah, jan. Wis. Aku kuwi mbon nek ora gendeng-gendeng klasik aku rada rapal. Nah iya. Aku apa lemeng sing lagu ku menangis. Sinetron di. Angga Ndek Cahayu. Gon nganu kaya terus lagune kaya aduh bang jago ngono. Ya dudu wong iki Kutut Manggung kok aduh bang jago dengkulmu atos ora. Meh padha nadane ya. Sorry bang jago. Tak kampleng kowe, Kang. Ayo nak jeng gagas lambine duwer iki nak. Ah!
Ya, dintekke. Kenir pita. Aduh, Bang Jago. Meneng kok, Gong? Awas. Janji sabar, jodoh ke susu sawahe jembar-jembar. Ya, matur sembah nuwun. Lho, iki wis di hormati nganggo kutut manggo. Heeh. Nah, iki kremenane panjenengane Gusti Yudhaningrat. Ya, heeh. Wis dipinangkani. Heeh. Wis, Gong, saiki gek bacutno lek pompong mau. Heeh, aku ki ya gumun ki mau, Truk. Sapa-sapa ditamani Ndara Puntadewa ora gelem dadi ratu, Ndara Janaka ya mah. Ndara Punta Sedewa. Sapa jenenge? Nekula Sedewa. Nekula Sedewa. Wah. Ora gelem kok aku ora tawani mah ya, Truk. Kowe kok dadekke ratu ya. Kowe ratu iblis kuwi nek kowe kok. Lho aku gayeng lho nek mau dadi ratu. Wah, gleleng kae. Lan. Wah, nggo mahkota dong nongko ngene gleleng banget. Lah iya. Ayo ora cocok nek kaya kowe dadi ratu. Nah kuwi terus ana meneh, Gong. Dadi panjenengane ndara-ndara Pandhawa kuwi ora istilah nek jaman saiki vested ngono kae lho. Apa kuwi, Truk? Kuwi istilah iki dadi tidak mementingkan dirinya sendiri ngono. Dadi ketika dia menjadi seorang pemimpin itu lebih bagaimana dia memuliakan atau mensejahterakan rakyatnya, memikirkan bagaimana rakyatnya ngono. Padahal jenenge pemimpin iki kudune rak ya bagaimana menyugihkan dirinya sendiri. Ya ora ngono kok ya. Lah ya kuwi sing umum ngono kuwi. Lah iya. Ning nek ndara-ndara Pandhawa ora ngono. Mula ya kudu ditulat sing karakter-karakter kaya ngono kuwi. Ayo tur meneh ngene ya Truk ya, kaya panjenengane sapa jenenge? Ibu Kunti, ibu-ibu ora. Ndara. Ndara kok wis ketuntung ngundang ibu e. Ibu Prastiwi. Ya nganu Ndara Kunti Talibrata kuwi ya sosok seorang wanita yang wah wis istimewa tenan ya to. Heeh. Ngono dia beliau itu selalu mendampingi anak-anaknya. Beliau itu selalu hadir di tengah anak-anaknya yang sedang dalam masalah. Terus bagaimana berusaha selalu memecahkan persoalan-persoalan kuwi sehingga anak-anaknya tidak bertengkar ngono. Lah iya. Kaya mau aku krungu dialoge. Muga do yel-yelan ra ono sing gelem dadi ratu terus wis kene-kene nggih. Ayo saiki podo istirahat sikik, ayo kita dong ngaso-ngaso sikik, karo ngenepke rasa, ngenengke pikir. Ngono. Lah iya mbok menapa iki engko sak wise apa jenenge? Mancing ana ing sanggar palereman iki mau. Apa? Terus entuk nemu sapa sosok sing cocok minangka dadi pemimpin negara Indraprasta. Heeh. Lah iya kuwi. Kagum karo semangate Ndara Kunti sing mengajarkan rendah hati, rasa bersyukur lan tansah berserah diri ngenehke persoalan iki kabeh mau dipasrahke marang Gusti Kang Murbeng dumati. Ya iya. Ngono mula nek upama kabeh kuwi ya kuwi ana ing masa tenang. Masa tenang? Lah ya iki kan masa tenang. Masa tenang mergo tanggal 9 Desember kuwi rak coblosan. Ngono. Nah, dadi menawa ta warga masyarakat kuwi gelem nyonto, gelem nulat duweni sikap kaya dene panjenengane Ndara Kunti Talibrata sartaning Ndara Pandhawa kuwi
wes mesti ora terjadi apa-apa, ora terjadi perpecahan, ora terjadi gesekan sing werna-werna. Lah iya. Ngono. Lan sing penting kuwi menenangkan diri no, Tru. Iya. Iso menenangkan diri supaya iso gawe pilihan-pilihan sing tepat, ngono. Iso gawe pilihan-pilihan sing tepat kanggo kesejahteraaning seluruh rakyat Indonesia. Iya. Terus uga sing ora kalah penting kuwi pastikan, memastikan menawa jenenge iki wis kedaftar lan tercantum ana ing daftar pemilih tetap kuwi melalui kelurahane masing-masing. Oh iya, oh kuwi wis didaftar to, Kang. Wis aku wis entuk selebaran kok mau. Ya. Ngono kuwi. Nah, sesuk dengan surat undangan kuwi mau terus berbondong-bondong ngono. Brondong, bondong. Berbondong-bondong iki maksudnya irit-iritan ngono momone kuwi sak keluarga iki sing nyoblos ana wong 5 ya kudu 5 mangkat kabeh ngono. Aja dadi golput. Ora kena ya, ora kena. Kudu nyoblos. Wah, jan heeh. Ya. Ngono kuwi kudu berbondong-bondong teko nang TPS ngono kanthi tetep nganggo protokol kesehatan nyoblos. Nyoblos apa? Ayo nyoblos. Kuwi mau kertu sing didem kuwi kok nyoblos apa nyoblos apa? Wah, tak kira nyoblos liyane. Ayo, kowe iki pikiranmu iki kaya ngono. Ya. Nembang ora, Truk? Ya ora sah wong ngono tak nembang barang. Kelinganmu iki kaya nek wayangan sing kaya biasane. Aku iki ora marem nek wayangan mung sak jam ini. Ning wong punjul sithik kowe kanca-kanca do cerewet. Sengit aku. Gayamu nang omah ya do ngopo ngono. Nanti kaya cah sibuk-sibuk. Lah iya. Lah yen kan nang omah do ditanggung jawab dhewe-dhewe. Ayo mergane iki hari tenang ngono lho, gong ora kena dinggo. Kuwi kanca-kanca wiyaga iki ya lagek ngening pikir sapa sing sok tak coblos sapa sing tak coblos. Ngono kuwi. Yo. Lah iya karena jenenge nyoblos iki ketoke ming maknyus ngono ning kuwi efek dampake iso suwe lho. Iki tenanan kowe rumahmu wajan kowe pikiranmu iki dok. Maksudku nek kowe salah lehmu milih kuwi 5 taun rekoso uripmu ngono. Paham? Wow, iki ICU-mu kuwi mbok sing didhuwurke IQ, IQ ngono. Dadi aja nganti salah lehmu milih kudu di apa jenenge aja ming mergo sing medeni kuwi nek bangsa ana sing jenenge serangan fajar iku lho. Lah iya, kuwi kadang-kadang sok membutakan hati nurani ngono. Nah aku gampang ngono kuwi, Reng. Gampang piye? Tampane ditene rasa coblos wonge. Nah, mergo nek sing kaya ngono kuwi adaane wis yakin ora apik. Iya, tur kaya ngene iki umpama kunangan sing berwajib iki ya diawasi karo jenenge Bawaslu. Bawaslu iki badan pengawas pemilu. Wah, kuwi ya kuwi sing dikewenangan nyekel sing bangsa tumindak-tumindak ora bener. Lah iya. Nah, kuwi kudu resik karo jenenge politik-politik duit kok ngono kuwi. Heeh. Ya wis ning sing penting kuwi mau, sing penting iki awake dhewe ngajak karo masyarakat. Ayo. Siapapun sing mbok pilih, siapapun sing mbok coblos kuwi kudu awake dhewe bersatu rame goro-goro beda pilihan gareng nyoblos A, aku nyoblos B terus adhe bengkerengan nganti ning ya ana sing kaya ngono tekan sak yahene iki seneng ya ana. Ayo saking fanatike ya, Tru. Lah iya. Kok kok ngono kuwi ora kena, ngono. Sapa sing dadi ya ayo kita dukung bersama-sama programe awake dhewe kawal bareng-bareng. Ya. Ah wis iki ketoke wis cukup iki le. Le apa jenenge le omong-omongan, dadi rasa nembang. Meneh. Lah, nang kuwi njareng sindan teng jedindil nang kono kuwi nggo apa? Ayo monggo dienggo kur-kur apa ora ya kena. Kur kaya wong utang wae, kur. Apa kuwi nggo coblosan saiki apa? Tes. Wah, nggo coblosan-coblosan rumangsamu. Nggo latihan ngono lho. Latihan jengkulmu jengkul ora. Rumangsamu kuwi ya. Eman-eman ra dimanfaatke iki. Ya ora kena kuwi esuk dhewe nyoblos tanggal 9. Tanggal 9 Desember. Mula iki hari tenang kudu awake dhewe melu tenang. Ya. Ya menyo saiki sak dhewe nek pancen iki wektu wis entek gak kaya di
sapa Ndara Pandhawa kali do mengeningkan cipta ning gawe pilihan sapa sing dadi ratu kuwi kudu segera didelegasikan saiki terus mergo sesuk ku yo kudu metu ta terus sapa sing ngarep dicoblos ing antaraning Ndara Puntadewa apa Ndara Werkudara apa awake dhewe nyalon apa terus gah kowe ratune aku patihe gareng dadi dampar kenconone raimu ra yo aku tok tengoki ngono apa. Ayo saiki disowani karo dhewe nyuwun pirsa sapa sing kira-kira wis apa jenenge wis saguh wis tinar bupati. Nah yo yo bareng-bareng disowani ayo tak selak kesuwen heeh. Meraino semubangi wangaruno katine traning anggo rabuh sabdaning kukila ring kanikara saged syukur mangayu bagyo seketi jumurung dine sak puse kowe kabeh ngleremake pikir ngeningake cipto dina samengku wis kadang mutu wis punta dewa wis ngelenggono marang apa ingkang dadi kewajiban kang kudu tumanduk marang dheweke ya kuwi kudu ngesui adi-adine mligi sumrambai bakal kudu ngesui para kawula ing Indra Prasta ing besuke. Bayu
Syukur mangayu bagyo seketi jumurung kunti babuku. Ah, enggih den. Kula nggih nderek bingah. Dene Ndara Puntadewa sampun sagah minangka dados nalindra wonten ing Ngendra Prasta. Wah, jan. Nderek mangayu bagyo seketi jumurung nggih den. Iya, Bagong. Matur nuwun Bagong. Ye, nderek mangayu bagyo seketi jumurung, Ndara. Nggih, nderek mangayu bagyo seketi jumurung, Ndara. Bagyo kok bayo pinter. Mbok sing bener nek kowe iki nek omong. Ora kok ya kuping nguli tengen-tengen iki lho, Gong. Aku anggere apa sithik tok penging apa sithik tok penging kok salahe kok aku kleru sithik tok ralat. Ah tak bales to. Iya, wis. Wis sing penting awake dhewe ikut apa jenenge iki, Gong? Ikut bersukacita. Nah, ngono. Ayo kudu melu mahargya konjuk wayangan. Heeh. Karo nanggap sapi mbleh dangdut kwale. Nanggap dangdut mbleh sapi. Bagong? Halo, Om Kresna. Tak keplak lho kowe. Iki aku arep matur sing wigati. Nggih, mang matur. Truk meneng, truk. Iya. Yai Puntadewa wonten pangendika ingkang ngadhawuh Koko Prabu. Mangayu bagya sekene jumurung dinten-dinten samangke Yai Prabu Puntadewa sampun sagah minangka dados ingkang ngusi para kadang-kadang pandhu minangka dados nalendra wonten ing Indra Prasta. Yai mugi-mugi paduka Yai Sami Aji saged dados nalendra ingkang wenang sinebut Raja Suya inggih menika raja ingkang ngrajani tuwin ngratoni para ratu. Pramila saking menika Yai, dinten samangke sowan kula wonten ing negari Indra Prasta ing samangke namung badhe matur. Namung badhe matur wonten ngesanipun Yai Puntadewa dene menawi ing samangke sasampunipun paduka jumeneng nata wonten ing Indra Prasta wonten salah satunggaling nalendra ingkang angkara budi candala ing dinten samangke menawi ta paduka mboten enggal tumindak tentu badhe tetel kanalendran paduka minangka dados nalendra ingkang Araja Suya. Menika pengawak sinten Koko Prabu nalendra ing Giri Bajra naminipun Prabu Jara Sanda Yayi. Menawi titik kalenggan samangke paduka badhe ngawontenaken upacara Raja Suya. Nanging Prabu Jara Sanda ing samangke badhe ngawontenaken upacara Ludra inggih menika bekakak raja satus negari. Mongko dinten samangke Prabu Jara Sanda menika sampun amikut pinten-pinten nalendra dipun lebetaken wonten ing pakunjaran. Ing samangke sasampunipun genep satus negari badhe dipun bekakak dipun beleh wonten ing madyaning alun-alun konjuk Sang Hyang Bathara Ludra Yayi. Wah, Kresna kakangku. Apa Werkudara? Banjur srana lan aku kudu kepiye? Supaya bisa ngilangi angkara murkaning Prabu Jara Sanda mau. Mergo yen kuwi rembukan karo mbarep kakangku mono kudune ming rembukan babakan tata katentremaning praja. Kepiye carane mulyake kawulane? Kepriye supaya negara iki enggal bisa maju lan sak panunggalane? Nanging yang perkara mbekakak, perkara mateni lan liyane sing ana hubungane karo kekuatan ning raga aja rembukan karo mbarep kakangku nang rembukana karo Werkudara. Yo, Werkudara, nanging kepiye wae pun kakang kudu tetaren kelawan kadang Werdayai Puntadewa. Inggih Koko Prabu, lajeng kula kedah kados pundi Koko Prabu Yayi? Dinten samangke kula namung nyuwun dipalelah dhumateng paduka. Kula nyuwun ijin dhateng paduka supados kula nganti rayi kula pun Arjuna tuwin pun Werkudara. Kula badhe lumarap wonten negari Giri Bajra. Ing samangke tekating manah kula kula badhe nglepasaken tuwin angluwaraken para raja-raja sewu negari. Ingkang sampun kapikut tuwin kalebetaken wonten ing pakunjaran dening Sang Prabu Jara Sanda Yayi, Yayi Punta. Inggih Koko Prabu, menawi tetelo mekaten mboten langkung namung estu akan dawuh nderekaken sugeng tindak
mugi lulus raharjo sembodo kang sinedya lulus kang ginayuh koko prabu nyun pamit nyun tambahing pangestu ing ngatos atos koko prabu sing ati-ati Arjuna sartaning Werkudara. Sikro kang bolo tumingal prang campo samyo ngetali ler tadet wileteng gondo danyang gong mangun cang nidi iki sing jeneng Prabu Jara Sandoyo dasar keboro nyoto Nalindra Ngastina iki Prabu Duryudana. Yo dasar Kawaryata. Ayo. Dina iki manut aku tak rangket. Tak lebokke bakun jaran sisa wayah ning wulan purnama. Kowe bakal tak nggo saji ludra tak bekakak ana ing madyaning alun-alun. Kowe bakal kinarya sesaji ludra kunjuk Sang Hyang Bathara Kala.
Prajurit Giri Bojro. Lho. Leboke Prabu Tirta ning Pakunjaran. Dawuh. Lendra iki lepoke Pak Kunjaran. Yo. Aku Prabu Jara Sanda Nalendring Giri Bojro. Kang gumuwake kekuatan lan panguasaku, aku bakal nganakake saji ludra bekakak ratu cacah satu senegoro. Aku sekelakon bondo ratu neng Pagunjaran cacah 97. Mengkari kurang telung nalendro. Nalendro Engendro Prasto, Nalendro Manduro, kalau Nalendro Dworowati. Genep 100 nalindra bakal tak gawe bekakak. Tak bleh ana ing madyaning wulan purnama sidhi ngarep.